Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dipuntepahakan Nami Kula Farida alia Afifah Nomor absen kaliwelas saking kelas Kaliwelas MBK kali. Kula temriki bademacake cerka Kanti irah-irah Serengengi esu ing pasar Legi Langsung mawon Esu semono Raras bujawodon kelas wulu Tangil luwih awan tinimbang biasani Dino iku Ibu ngajak menyang pasar legi kanggo bantu dodolan jenang. Raras pancen ora seneng bangun esuk, nanging dheweke ngerti yen ibune butuh bantuan amarga bapake lagi kerja adoh ing kutho. Sawise ndandani lapak, Raras nunggu ing kursi cilik ngawasi wong-wong sing lalu lalang, ana sing tuku, ana sing mung rereh-rereh, lan ana uga sing mampir ngobrol karo ibune. Naliko pasar waya rame, ana simba-simbah gendongane gedhe mandeg ing sejedahe lapak. Simbah kuwi ngucapke lirih, "Duk, simbah nyuwun tulung. Simbah kelangan dompet padahal arep tuku obat." Raras kaget dan langsung nonton wajah ibuni. ibune. Ibune mung mesem lirih lan teme bundake Raras. "Yan bisa nulungi, Tulungan Duk." cek kiwu ora apa kae mung soko apa sing gue tampa nanging saka apa sing kaya enehke Raras banjol jaluk simbah lungo dhisik lan menehi segelas wedang jahe sing isih anget sawise kuwi dheweke melu goleki dompet sing simbah ing sekitar pasar dheweke melaku mlaku nganti tekan papan parkir sepeda motor Naliko melaku cedhak warung suwe, deheweke weruh barang ireng cilik ing kolong kursi tamu. Naliko diangkat jebul dupati simbah. Raras Melayu Bali menyang lapak buune karo ambekan ngopoh. Bu iki ketemu. Simbah mau langsung mesem lega, ngadi pripati meh medal turahan banyu. Motorut sang edhu simbah orang ngerti kudu kepiye yang orang ketemu. Sak durunge lunga, Simbah nyoba menehi duit kanggo Raras. Nanging dheweke nolak. Ora usah, Mbah, sing penting domba te bali. Ibune mumet bangga karo putrine. Nalika awan pasar wis sepi, Raras rumangsa so aneh. Seneng nangis uga koyok entuk pelajaran gede. Ing dalan bali, ibune ngomong alon-alon, "Nduk, kebaikan sing tulus iku ora bakal ilang, meski ora ana sing ngoro, Gusti tansah ngerti." aras wong mesem lan nganggu Dino iku ing tengah pasar sing rame langsung pah dio sinau yen dadi wong becik iku luwih regane tinimbang segunung emas matur suwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh